Lah, lagi iki lho, Mbah, sampean nggih motif koyo ngene iki. Lah piye maneh lho, Mas? Sing pesen iku lho, jaluk warnane iku lho, biru putih, biru putih. Ngono ae, ngono ae. Lah, ngono kuwi sampean apa gak bosen to, Mbah, garape? Lah terus sing pesen ngono kuwi apa ya gak pengen model sing beda? Kok panggah kuwi? Lah arep piye maneh lho, Mas? Engko lek tak gawe warna ungu karo ijo malah pecute mbae dikira permen, malah engko dadine pecute ndak payu-payu. Wis ngene, Mbah, iki tak gawene model anyar. Dadi wernane kuwi ngojreng, terus ada motif petir, terus ada tulisan jaranan gak main-main. Lah, pecut tok motife ngono. Iso-iso pecutmu engko iso diundang ning acara stand up komedi lele. Ya wis ngene, Mbah, iki tetep tak gawene model sing anyar. Dadi tetep gawe nuansa klasik. Ben sing tuku iku padha seneng, terus aman garape iku ora mumet. Ya ngono ra apa-apa. Penting aja ninggale Jawa. Senajan to awake dhewe iki mengikuti perkembangan zaman, ning aja sampe nganti ninggale kabudayan.